Dekan Banyuwangi pun aturaken. Anake sop sinten, Bu? Aku kuwatir nek geblak iki. Bisa, Pak, ngene lho Pak. tolong paringi cepet. Paminte nonton toprak. Kok kene ngantuk. Ya wis. Ampun, kersane Mak, kersane. Semoga mimpi indah. Gemes aku si Toisa. Pak Yoyo, Mak Wo, mangkaten pamulutane caping gunung pun tenggung nggih Pak nggih. Niki nyuwun wekdalipun setunggal artis fenomenal. Fenomenal. Isa, iya aku ra iso kok. Oh, alah, niki pun tampil apa mboten sih pamundutan insyaallah mangke pun aturi nggih Mas nggih pun maos nggih. Artis agung budaya fenomenal iki tegese iki tercemar terkenal di dunia maya maupun nyata. FYP di mana-mana. Bos kecil agung budaya cucu barabon widodari Nindita. Iki lho, bocah maju deh. Nindi Lamena ya. Menyiarkan. Kok salah menyiarkan? Bos kecil nih gak kecil. Gak apa-apa ya. Sini maju. Aduh. Si bongsornya agung budaya. Lu pun tepangin niki cucu barabun widodo bos kecil nih. Ajeng nyanyi kata keluarga besar Bapak Yoyo. Betul. Oh iya. Oke, siap. Anyang-anyang. Ya. Ayo nama saya Nindi. Ayo toh. Ayo sekepingnya. Ayo ayo. Kayak mae lho. Pino? Kayak Si perawan. Oh, enggak percaya belas tau. Siaplah. Jawab ya, semoga bahagia kamu. Ya. Iki Nindi sing nyanyi lho, sing ngantuk sampean Mas. Lah mbok Mas, ayang-ayang ya Mas. Iya Nindi, talenta. Hanya aku
Siramu isih nyawiji